ketemu meneh nanggone panggonan sing beda terus. Iki anu kanca ngarit ame adus dulu. Ame mandi dulu soalnya wis wayahe ngarit maksudku. Aku tak mandi dulu, teman-teman ya. Lalu mandi. Ini adus. Saya tak mandi dulu. Satu kali lagi yo mandinya. Wayahe mulih kanca-kanca. Wis wayahe mulih. Kari mulie yo. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Adem. Panggonane adem, cuman dalane licin. Dalane licin ora memper kanca. Jojo, coba tak sepilke yo dalane yo. Oh. Dalane koyo ngene. Jalani lu lah koncoku man. Halo man. Halo. Lah, iki kanca ngarit dulur. Iki kancaku iki. Kanca ngarit asal Purwodadi yo, grobogan iki. Iki wong grobogan. Oh, jalane koyo ngene dulur. Wah. Yo ngene nggo lewat piye? Nggo lewat banyune koyo ngene. Motore lewat kono tekan kono. Panggonan cukup akeh, Guys. Ya. Ngarite koyo ngene iki. Lah iki sedulurku sing saka ngendi mamu? Solo 3. Sorry konco. Solo 3 bukannya grobogan Solo 3. Nah, gitu. Ini teman aku barusan lewat ini. Kebenaran lewat di konco iki. Di konco. Halo. Gitu. Gitu aja ini temanku mau mandi. Mau mandi juga. Soalnya ini tempatnya buat mandi enak sekali loh yo. Oh, airnya mantap ya. Itu. Nah, sangat manis. Kayak gula. Ya gitu dulu ya teman-teman ya. Sampai ketemu. Halo. Sampai jumpa lagi.